kali ning kene iki. Mbak. Kledak kledak Matur sembah nuwun Mbak Lia Sundari. Kena nggih tamba kesel, kena nggih jampine sayah mirasa temenanan kepenak laras. Yo nyemek-nyemek. Heeh. Yo, endi Mas jajak iki coba kaya apa? Nanti cae. Wah iki. Dan Kyai le. Syukur melu seneng melu marem. Bareng serampung gayo kawruh ngudi ilmu wonten isi Surakarta sakmenika sampun dadi tiyang jenengan. Wah, jan elok. Biyen kula nggih dados tiyang apa ya biyen tiyang. Tegese wong elok, saiki wong kondang, wong viral kaya ngono kuwi. Mergo nun sewu yen kanggene kula lho Mas Gareng. Dadi dalang karo dadi pelawak kaya jenengan, abot jenengan. Lah kula ngedep kelir, omong apa ae tetek mergo mboten adu arep kalih penonton. Jenengan adu arep, mbanyel lek nganti ora ngguyu kan wajahe wong iki sampean ngerti kabeh. Nggih, leres. Ayo ngoten. Pripun hawane lek mbanyel lek genah biar penonton guyu lek genah sampean lek seneng. Lek suatu saat sampean mbanyel terus ora ngguyu ngono terus piye perasaan jenengan? Sakit kok, Pak. Sakit ya? Estu. Ngoten niku nampa bayaran mending mboten purun nggih. Purun. Lah tegese ra konsisten malian kaya ngono kuwi. Lah pripun kadung duwe kebutuhane, Pak. Kebutuhan. Oh nggih. Dadi kula ngerti menawi pelawak niku sok-sok anggere dier sukses niku wah lucu tenan Gareng jajak kae. Jenengan mudhun kok panggung lak tuwetek ngono. Wah, tetek estu. Dadak nggih. Nggih. Lek mboten lucu medun pripun? Mlipir ngoten. Kan buri kelir ngoten nggih. Oh nggih. Nggih, alhamdulillah gandeng menika taksih ukuranipun sawal ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Nggih. Lepat kekirangan kula nyuwun pangapunten, semanten ugi lepat kula mbok menawi wonten salah lepatipun pokoke mang lho Pak, pokoke manget kok saiki nyuwun pangapunten. Mboten wonten ya kangge kula mboten wonten Mas. Sing jenenge panggung niku nggih kados mekaten menika. Yen nganti tido-tido ragu-ragu ewuh pekewuh mboten dadi niku mangke. Nggih. Nggih kedah ngoten niku sing jenenge profesional niku mboten nyawang sing dalang niku sapa, kuwi apane, pernae piye mboten kudu ngoten. Ning bagaimana kita bersama-sama untuk mensukseskan pertunjukan itu. Dadi yen sukses-sukses bareng, yen ambruk ya ambruk bareng ngoten niku. Nggih, alhamdulillah matur nuwun sampun ditampi kalian keluarga besar Madangkara. Kula omah wis ragu janipun engko nek pun dugi mriku ditampa apa ora kula ngoten janipun. Nggih ditampa. Jumbo kali amal perbuatan jenengan. Nggih. Tegese jenengan lak wau prilakune lak sopan santun. Mila nggih ketampa wonten mriki ngoten lho. Amin pangestunipun. Nggih ngoten niku. Alhamdulillah rasane kaya wong ipi kula saged gareng nderek jenengan. Jenengane aja sok nemen-nemen limrada kali kula sak kanca. Wong jenengan ning asring nderekaken para dalang-dalang kondang. Sampun to, sami kemawon anggenipun sesarengan antara dalang, sinden, pengrawit lan ugi panjenengan sebagai pelawak untuk bersama-sama menghibur warga masyarakat Grobogan. Yen penggali warga masyarakat Grobogan seneng, otomatis atine ayem nyambut gawe ya semangat. Yen nyambut gawe semangat, insyaallah rezekine melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Sing kula remeni saking panjenengan ngeten iki lho Pak. Napa? Mboten bedak-bedake ndi sing dagelan senior, ndi sing cek ajaran. Tak umpamake wayah esuk sarapane sego soto utawa